Mari kita baca. Untuk jamaah YouTube, silakan tauhid dibuka halaman 23 yaitu syaratnya Islam paling bawah. Untuk lebih barokah, mari kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Syarat Islam. Syarat Islam iku ana papat. Nomor 1, sabar marang hukume Allah. Nomor 2, ridho marang hukume Allah. Nomor 3, yakin serta ikhlas. Nomor 4, nurut dawuhe Allah. Dengarkan Bapak Ibu, bila kena kita sendiri, sabar aja. Ya keterangannya iki jahat iki. Tapi enak ngene, jaga cara kepin lombok mah ya ngowe. Saya pernah Bu puasa tapi puasa mute. Kemudian terakhir sudah langsung enggak pakai nasi, nyambel tok langsung tak emploki. Pola gak mangan sambel nang gak enak. Garep uya, gade uya, gade lombok, gade legini lho Bu. Badan rasanya enggak enak. Bareng wis riyo, wis mari, nyambel langsung tak emploki sambel tok. Sampeyan gak soro ngono iku. Sampeyan tahu poso apa? Kemis. Gak tahu pisan, tarwiyah Arafah, ngenyang pisan. Tasua asara. Ya sik. Napa maneh? 27 Rajab. Wala tunggal ku lho, tunggal iku aja ngenyang. Nek iso tugel. Aja nemen-nemen. Minimal gak apa-apa sing wajib dak wis. Sama Surabaya dilawan. Iku apa sing wajib-wajib mau ya. Syaratnya Islam nomor 1, sabar dengan hukum Allah. Hukum Allah ada berapa? Hukumnya apa? Wajib, sunnah, haram, makruh, mubah, urut-urutane. Sampeyan urut gak apa-apa, tapi urutannya wajib, sunnah, haram, makruh, mubah. Urutannya. Dene sampeyan benjati, sak karepe gak apa. Manjane sak karepe ya, iku jenenge nganggo sak karepe dhewe. Sapa dibae? Sampeyan. Syaratnya orang Islam sabar dengan hukum Allah. Contohnya, waduh Ramadan, 30 dino bisa. Jadi ngerjolo sabar. Nah, ya tak lakonane ae. Sabar, tapi aja jagano lali. Sabar ae. Tak lali nih aku apa? Jare Pak Ustaz iku nek kapane lali poso terus mangan, gak apa-apa. Tak coba tak lali nih. Jadi lali diniati. Iku jenenge niat elek iku. Gak niat apik to, Pak. Oleh. Jangan gitu, Bu. Memalukan. Sabar marang hukumi Allah. Sampeyan sembahyang wajib, sunah, haram, makruh, mubah. Sampeyan lakoni terus. Wis gak oleh iku. Gak oleh berontak lah. Sabar. Wala sabar. Ana asar ya dilakoni ae. Iya tapi aku iku jek ngedusi arek. Ya dosono sik mbayangi ku asik, ngono Bu. Aku durung mari nyapu-nyapu. Ya nyapu sik gak apa-apa, ilungkas mbayang. Aku gak nang masjid, gak apa-apa manggo omahe. Sembayang sing asli ku jamaah ambek Allah. Masih gak nang masjid. Dene sing apik ya nang masjid, ambek jamaah ambek Allah, ambek jamaah ambek menungso. Jamaah sing normal iku 3. Ambek sampean, sampean makmum, imam, terus sampai sinten? Allah. Sembayang sing mboten normal, iku sembayang mek loro. Makmum ambek menungso, imaman ambek menungso, ambek Allah gak. Iku jenenge gak normal. Gak normal. Gak apik, sing apik kudu 3. Jamaah ambek Allah, ambek imam, ambek makmum. Iku sing apik. Gak ada keterangan seperti ini, gak ada. Seperti tanyakan Pak Batomi tadi loh. Gak ada keterangan seperti itu. Untung sampeyan ngaji tauhid. Iki wong Surabaya sing ngaji mek sakmene.
Lamongan pisan. Wis Surabaya tok sapa? Pak Juliono. Ibu ini lah kula anggap Surabaya lah. Ngono to maneh. Mas Haki ya wong kene. Nggih. Ya Pak Bastami iki masih Sidoarjo ya? Surabaya. Surabaya. Oh, piro emang? Enggak ngono ya. Oh, Mbak iki. Di Surabaya. Nggih, enggak apa-apa. Surabaya diwakili sekian orang. Nanti Pak Juliono, Ibu diberitahu kalau barangkali bisa nyemak videonya nggih. Ya eman. Ibu itu akas ngajinya. Masih ngene, masih gak ngaji sawangane ngono kepikiran ya enggak. Nggih, nek Bu Nini besok kalau Bu Juliono hadir, jenengan geser titik nggih. Saya tinggoni wong lemu-lemu tok, sampeyan sabar. Lemu-lemu tok wis iku wis grupe, wis dicatet bisa. Iku nggone wong iku anu sampun dikapling sampun. Ini mengingatkan Bu Nini saja. Pemene grup, yang lemu-lemu 3 tinggal Pak Juliono. Waduh Mbak itu boleh, Mbak itu ikut sana. Boleh iya enggak apa-apa. Ngono kok. Wah boleh Pak, boleh enggak apa-apa. Yang wajib berarti sholat 5 waktu, sholat Jumat, puasa Ramadan, lelekan ngono lah. Terus yang sunah apa Bu? Sholat lali ngono sunah. Traweh sunah. Apa qobliyah dan ba'diyah. Nggih tapi nek kapane mari subuh gak le ba'diyah, sapa iki? Oleh mari subuh sholli sunnatan ba'diyah subhi. Yo ya fase ya tapi kok sik nemene ba'diyah subhi ndak boleh kan? Sawite asar, ba'da asar ya napa? Enggak boleh subuh dengan setelah asar tidak boleh karena hukumnya apa? Haram. Haram. Sembahyang tolak-toleh makruh. Nek iku bang haram, sembahyang lho haram. Yo apa sembahyang ya haram? Iya. Wong ba'diyah asar dengan ba'diyah subuh. Itu tadi bukan jamaah cabang 12. Itu cabang cabang piro? Enggak kena apa ya. Mbak Utia gak ngarah, ba'diyah asar, Mbak. Boten kan? Boten masih kok Lamongan ya gak aku percaya kok. Gak ngarah ba'diyah asar. Ba'diyah gak mungkin mergo hukumin apa? Haram barangkali besok ditanya, "Kenapa sih yu wong ba'diyah asar gak boleh?" Iya, Dek, hukume haram. Ngono aja diwara makro. Kula padha ambek ngracun wong sampean. Wong haram diwara makro bae. Terus hukum itu apa? Hukum itu yang sifatnya memaksa. Kalau tidak memaksa namanya bukan hukum. Contoh sampean puasa 30 hari misalnya, tapi enggak puasa 3. Boleh, tapi harus ngodo. Lah harus itu namanya hukum. Ya kalau sampean enggak puasa Senin Kamis enggak apa-apa. Senin Kamis enggak apa-apa. Jadi sabar termasuk melaksanakan perintah dengan sesuai dengan perjalanan mulai awal hingga akhir. Sabar. Yang kedua, ridho marang hukumi Allah. Dia ridho kepada hukum Allah yang sudah diterapkan pada muslimin dan muslimat. Nah, ridho, maksudnya ridho ini apa Bu? Walas gak grunengan lah. Wis gak lenggono. Yang naik ya, ridho ngono. Wis bapak tak ridakno. Lah lenggono kan? Nah, seperti itu. Itu namanya ridho. Ridho Allahi bi ridhol walidaini. Nek laknati Allah, ya tergantung laknati wong tuane. Ridho kalian grunengan nggih. Ngono ngene sampean. Embo Allah lho ya apa? Oh gak pegel-pegel ngongkon wong poso ben taun. Rasane gak sorot ta wong poso. Iya awake dhewe kono enak sing ngongkon nang ngono. Aja ngono dalah. Aku dipaido. Tapi niku wau sing kono-kono nek cabang 12 gak. Cabang 12 mboten enten, mesti kula ngomong ngono karone gak ono. Bunine gak ngarep itu ngono. Gak. Malah kepikiran aku kapan nyaurku. Ya sembarang Bu. Nyaure dina Rebo. Aja Rebo rek.
apa? Aku persiapan meniru kemah ada. Tapi biasa perkemahan ya Sabtu Minggu kok Rebo. Ono ya alasane. Enggak. Kemis malah aku tadi anu sing ngekekno panganan ya jelas aku pengen dah. Jumat ada persiapan pengajian aku panitia. Nyaur lho kewon kayak ngono. Sabtu aja Sabtu aku persiapan alisan keluarga iki. Minggu pelaksanaan aku sing godhog iku daging wedhus ya bener iku. Nah Senin lu upacara bendera arek iku otomatis gekno konsumsi. Mau umet ya kemari-mari. Macam sing enak kok jane gak usah nglakoni apa-apa langsung nyuwarga ngono saya enak lega jan ya. Wis gak usah ngaji tauhid langsung maribat. Langsung katoman. Nggih karepe sing ngono-ngono tok tambah gak enak kan. Gak enak. Wis ada sing soro-soro kaya kula ngenten iki soro. Mari ngaji maneh nangane pringgondane, marno gak mulih terus ngaji nang Balong Pendo. Ya sampean paling ya sama teler rasane waktu iki. Ya kula rasane semper iki rasane. Ngono, jagakno Bu Rahmat mijeti tapi ya gak. Perasaan lho kok. Perasaane Bu. Ya gak mungkin dah sama jambulwanan gak ngarah. Keluarga kula dhewe gak tau oleh mijeti kok. Gak ngono kula. Gak mijeti. Nomor 2 adalah syaratnya orang Islam harus menerima apa yang diperintahkan oleh Allah. Ngaji tauhid sampean kudu nrimo. Nek sampean iku apa jenenge? Mbok Allah iku lapo? Lapo sing ngaji tauhid ngono iku. Mare nyarakno wong ae. Bapak gak ngaji tauhid, bapak Allah cek worong gak dadi pangeran ngono ah. Gak mungkin. Gak usah ngaji lah po, bapak Allah cek worong gak dadi pangeran. Gak mungkin. Islam itu seperti itu. Jangan Islam hanya takwa saja. Quran, tibaan, konon, berjanji. Gak usah. Pokoknya nggih hukumnya Allah dilaksanakan man pun. Wae nalanggar, bekak kober, gomai. Tapi jok lali jamaah mbek Allah. Saged dah jamaah mbek Allah. Jamaah mbek Allah niku carane sakderenge takbir sampeyan delok Allah sih. Mari ngono terus takbiratul. Iku jamaah mbek Allah. Allah sing imami, sampeyan sing dadi makmum. Tapi gak oleh nyekel pundake. Benang imami pundake nek Allah keliru ora. Subhanallah. Ngono. Ojo. Nek wedok sing ngelingaken ngene. Ngene. Gak ngene boten niku lak ngeploki doro lah. Ngene, plek doro Bu Imam Bu. Ngene wedok ilingno. Ngono ya gak enak kene dudukan ya. Loro. Lah sing enak subhanallah. Nah. Ya, nek Allah gak usah disubhanallah, gak tau lali Allah. Allah keliru bae. Gua gak tau keliru. Saksine kula ngian. Jelas Allah gak tau keliru. Buktine wong sak alam donya ana asing nom terus kliwatan gak iso tuwek. Kan gak ono nggih ya. Engko nang ngene, iku kok nom terus, paling Allah lali paling. Oke. Gak tau Allah lali ku. Kan apa bauti kok desak nang positifku. Aku kok perasaan aku. Nang rasane kula dengan cara sundul-sundulan. Kayak ngono. Nomor berapa? Nomor 2 itu kali geruneng wis. Terus Islam syarat Islam yang nomor 3, syarat Islam yang nomor 3 adalah yakin. Yakin tuh gini, Bu. Ini yakin kalau ini namanya apa, Bu? Sedotan lagi. Yakin iki sedotan nih. Yakin itu harus gini. Dekat, melihat dan neliti. Oh iya iki sedotan iki. Duduk kangkung kok ngene. Ya, berarti teliti seperti itu. Oh iya. Teliti. Berarti yakin. Yakin nek iki sedotan, yakin. Iki duduk iki tahun 2022. Iki mono bongkotan. Kira-kira percaya ta mboten? Ya gak mungkin. Yakin iki gak kena dibijuki. Ya, karena dibijuki. Oh ngene kok bongkotan. Orang publik ini katanya bongkotan kan gak masuk akal. Lah oleh yakin itu kalau ini sedotan sampai kapanpun jangan mau ditipu orang.
Nah, wong yakin nang pangerane ya ngono. Pangeranku zat, ora jisim, ora jirim, ora johar, ora arot, ora jos, ora kul. Kudu ngerti ngono, yakin ya. Oleh. Gak iku gak senter gak oleh. Lah contone kaya ngene. Bunine semerap, nek iki Pak Rokim bojone. Terus kalau guguk kono, tetep bunine gak gelem, duduk iku. Oh bojoku gak ngono. Nggih ta? Iku yakin kan? Gak kena dibejoki. Karena dibejoki, umi koyo ngono, gak mungkin tinggoni Bu Rahmat terus ya iki bojone Abah. Duduk gak ngono. Ya, yakin iku tibake napa? Harus tahu. Gak kena dibejoki. Ono setan bejoki, aku pangeranmu sing duwe sifat kidam. Gak ngono pangeranku. Gak ngono. Aku ngerti. Kon ngomong apa sih? Kidam. Maknane apa? Dhisik. Lho, sing aku dhisik kan aku kok kene. Lah kon kae teko kok aku dhisik. Nah, kecelik kan? Lho ngono. Setan meneh nggodho kabeh ngono sampean. Sampeyan kate gak ngaji tauhid, jaga nopo sampean? Wong umure samene. Kate dikek umur piro? 1000 rakaat ta. Ya lho godhong ngene ae. Sampeyan dikek umur dikek ngaji sak jam. Kan padha ambek 1000 rakaat. Ya nek delok teko ganjaran iki lho. Wis nang ngaji ae. Ya 1000 rakaat. Sak jam tok lho umur sampean padha ambek 1000 rakaat atau pemane 2 jam ya tambah sak bajek tambah iyek. Nah yakin iku nggih ngono wis gak kena dibijuki maneh lah. Yakin, sampeyan yakin nek ngene kacamata. Barono dibijuki. Iki mono blengkra. Gelem ta mboten? Gak ngarah gelem. Sing apal blengkra iku abad muslimin. Walahe ono lemah nelo. Apa menawa ya? Ora gelem, pokoke ngene potongan ngeten kacamata. Pokoke pangeranku gak ngono, gak ngene gak ngono. Pokok pangeranku iki dibejoki model apa gak ngarai sok kon. Aku wis kadung ngero. Makane Allah sampun dawuh, Iblis, kon tak ijine apa sing permintaanmu, tapi rungokno, sitok sing kon gak iso nggodho anak putri Adam, wong sing ro aku. Gak ngarai sok kon bijoki. Sing ro pangeran, gak ngarai dibijoki. Berarti sampean calone Husnul Khotimah iki. Nggih, wong ero rencanae ero nggih. Ero wis gak ngarah. Umpamane ayat kula ki ambek kene digone Pak Bastomi. Iki ya iku Pak Ustaz ya iku 2022. Tapi sing ngaji mriki, ora gak ngandel. Tuh ngono kok aku ngerti dhewe. Ya, nek gak diterangno ngene gak ero. Ya meneh ditenger bojone dhewe-dhewe. Kadang-kadang genderuwo iku ngono, Bu. Kadang-kadang genderuwo iku iso mutu kopi. Genderuwo lho, ana wong dikeloni genderuwo. Polane bengi-bengi bojone teko. Lho, dilokno iku mang. Jangan kok balak-balik ngono lawang. Lho sapa ngono lawang? Wong aku duminu kok kono. Lah iku sapa? Ya golekno ya apa? Bane genderuwo iku. Nah, iku koyo ngono cek gak kejadian koyo ngono. Omah sampean kudu digarap, kula sing garap. Kula tangguh gak gawe ditawur genderuwo ambek ilu-ilu Banaspati genderuwo tek-tekan. Enggak. Pokoke wedine ambek wong tauhid dhuwur. Barang ngono-ngono iku. Lah kula saiki oleh 35, 38 omah, kula gak tau kesurupan. Memang mereka adalah takut sama orang tauhid. Kadang-kadang kula teko tok durung tak garap, iku keplayu. Akhirnya didoleki gano. Bareng kula mulih, kudu teko. Kucing-kucingan. Pancene bolone Pak Rahmat gak ngono iku. Ono ae. Ngaji kepethuk seminggu ping 2 ae. Bojlokane gak karuan. Bapak iki ngerti Allah nggih ngeten iki. Nggih sampean nenger Allah, kok omah sampean dhewe-dhewe. Kok kene Allah kadane ngene, kok omah kok nenger nggih. Lha tau kula buruki kan kula sangone. Sampeyan tenger Allah kok kene. Kok omah kono sampeyan tenger mergo Allah ku wasiun. Manane? Lupa. Nah, lupa sing berarti ndi ono kan. Kula dikandhani ambek jamaah. Yai kula enten keterangan. Sopo sing ngomong Allah kok ndi ku? Wong Allah kok ares kono jare ngono. Jare ngono, meneh iku mang. Kepengin debatan sampe bejat kene lambe. Orang-orang publik tak tantang kabeh apa maneh wong sito. Wong atase khotbah model kaya ngono kok sombong ngomongnya. Nggih ya.
Ngono jarene sapa ngarani Allah di mana-mana. Wong Allah nek bengi tok mudhun ping 3 ana apa tahajud mudhun abahe salam nyengkre maneh. Ana penemu kaya ngono iku. Gak ngono wong Allah bakok naik turun. Iku lak naik bis iku jurusan Blitar kono. Naik turun. Mboten ngoten sing nomor iku ikhlas lho. Sak nomor di sini loro ya. Mari yakin terus ikhlas. Ikhlas itu karena siapa, Bu? Hah? Ikhlas itu karenanya 2. 1 karena Allah, 2 karena zat. Yang mana ini? Ya karena zat, tapi secara serampangan enggak apa-apa. Ikhlas karena Allah, tapi harus tahu yang dikarnai. Kan banyak orang bilang ikhlas, tapi belum tahu yang diikhlasi. Kalau bilang ikhlas banyak, tapi ya itu nggak tahu apa ikhlas. Ikhlas itu karena Allah. Lah ya kamu tahu tak yang dikarnai. Ya aku digurui guruku biyen nek nggon Mandurasa. Bapak madrasah, Mandurasa. Madurasa ta Mandurasa? Ngarane wong biyen nek ngomong madrasah, Madurasa. Ya dikai jamu kono pisan tak ombene. Ya apa? Gak usah ngono. Berarti ngaten rukun apa syarat Islam sing nomor 4 nurut dawuhe Allah. Nah, ini bagaimana? Allah Ta'ala dawuh. Faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Faman mongko sapa-sapane wong kana ana sapa man iku liko arabi liko arep rabbi ing pangerane man fal ya mal amalan sholika mongko amal saleh. Amal saleh iku sembahyang weruh sing disembah. Iku amal saleh ngono iku. Wala yusrik. Lah, napa? Wala yusrik aja sampai syirik. Lah makna tersirat wala yusrik. Napa makna tersirate wala yusrik? Tauhid wala yusrik makna tersurat. Lah tersiratnya tauhid wala yusrik ojo musyrik. Lah tersurat dan niku. Lah tersirate tauhid. Nggih, ada harapan tempatkanlah di situ seru. Tandanya seru. Itu. Wala yusrik bi ibadati rabbi akada. Ojo sampai musyrik bila kamu sedang melaksanakan salat atau ibadah. Lah ngono. Waktu sholat gak oleh syirik. Makanya ilmune kudu pinten nika? 7. Ya nurut dawuh Allah kan melakoni sholat. Ilmunya harus 7. Apa Pak 7? Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Ilmu yakin, hakul yakin, ainul yakin. Syariat tempatnya di lesan, tarekat tempatnya di hati, hakikat tempatnya di nyawa, makrifat di rasa. Terus ilmu yakin. Orang melaksanakan sholat harus ngaji sifat 20. Ya sifat 20 itu jenis apa? Ilmu yakin. Ilmu itu ilmu pengetahuan yakin itu temen. Tadi sifat 20 itu temen. Liane sifat 20 gak temen kabeh. Karena hakul yakin punya mengetahui yang punya sifat wajib 20 namanya hakul yakin. Kemudian terakhir ainul yakin harus melihat. Kamu melihat apa waktu sembahyang? Nah ini. Orang-orang liwat katut. Orang-orangnya kemana? Ke utara katut. Orang menje katut. Nggih. Ana bedindang kintel mencolot ana katut. Ora gak katut sik apa? Untuk sembahyang gak ketok ngono-ngono iku. Mari pas sedang sembahyang cakut ketok kabeh. Jadi sampean gak usah rekreasi ado-ado, sembahyang malah ana rekreasine. Nggih, nek gak ngantor sampean laksanakan lah. Ono rekreasine. Sembahyang ono rekreasine. Gak usah rekreasi ado-ado. Aku tak rekreasi, lha apa? Tak nglakoni sembahyang gak ngandel, sampeyan ono rekreasine. Ono. Malah ado malah bayange kok pakis. Rekreasine nang ngene Jepang. Ojo ado. Iya ancene Jepang mati ketepang Mas Bambang bojone Endang. Nanyane sapa, Pak? Ya panca sekolah. Ternyata kesimpulan yang dapat diambil syaratnya Islam adalah 1 harus sabar melaksanakan perintah Allah dengan senang hati.
Yang kedua, ridho marang hukume Allah adalah tidak pernah menyalahkan Allah dan sambat-sambat, gak boleh. Yang ketiga, yakin, harus tahu yang diyakini. Ikhlas, harus makrifat kepada yang diikhlasi, lo makrifat. Nomor 4, nurut dawe Allah. Allah perintah, laksanakan. Laksanakan, ittaqullah haqqa tuqati. Takwalah kepada Allah dengan takwa yang sebenar-benarnya. Walau ana corona titik gopo kabeh ngono kok. Takwa nang sapa? Ittaqullah nglali ittaqorona. Katut kabeh. Wong dicek ngono ae. Apa kesro? Aku ku ngecek sampean. Guyoni sampean. Corona ditekakno. Jadi jajaran ya apa sih keimanane? Ya dicek kula menter ae dudun Allah. Ono aja melok-melok mbek wong-wong. Apa nggih ya Allah anu gak ngerespon kula. Ya kula didampingi mbek Allah. Rasane ati diempuk. Lha apa di corona kon. Jarno wong tak gudha nyene. Nomor sapa dikuda? Bunine marono terus pas haki kuda. Tambah gak wani nang pasar sik. Oh gak oleh Bu. Ono ditutup ngono. Sama-sama desa dilas, gak le rene, gak le rono tukaran desa padha desa. Kon dites ngono ae tukaran sak kancane dhewe. Eling apa ambek khotbah? Ittaqullah. Iku sing bener. Ittaquruna ngono. Selamat ya saiki rada entek titik ya. Gak boleh Bapak Ibu. Apa kacau-kacau terhadap seperti itu adalah amalan iblis semuanya. Dan yang keempat adalah nurut dawuhe Allah, aja sampai mokong. Thalabul ilmi faridhatun. Hukumnya apa, Bu? Fardu, harus kita laksanakan. Wong dolek ilmu gak dilakoni, ngono kaya ittaqullah. Takwalah pada Allah, apa yang dilaksanakan, apa yang diperintah oleh Allah laksanakan. Yang dilarang tinggalkan. Wong awake dhewe gak nglakoni tauhid ngono kok. Itu gene, menika akhirat disiksa dhisik. Sapa ing mang? Ya sampean ro dhewe biasa ndukur mimbar. Apa? Ya, ndukur apa jenenge? Ndukur kursi gak mimbar kok iku. Ya. Pertanyaan Bapak Ibu tentang syaratnya Islam ada 4. Yaitu tentu sabar, kemudian ridho, kemudian yakin, yang terakhir adalah mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah. Ada kejanggalan monggo Bapak Ibu? Oh ini netral kok. Gak apa-apa. Tanya kalau saya itu lebih senang ditanya daripada saya nerangkan terus monoton, nggak ada timbal balik, ibarat listrik. Ya apa sih kok ono plus dok gimana? Ya. Ya seperti itu. Ada pertanyaan monggo? Iya wonten Pak Yai. Nggih. Nggih. Surat napa nih? Sopo wong sing arep ketemu Allah nih tadi surat apa? Surat Al-Kahfi 110. Nggih. Ada 10. Ya ketepakne eling nek gak eling gak tak jawab. Ya sing eling-eling tok. Ya maklum macam wong pikirane akeh, pulsa entek pikiran. Nggih ya. Hari ngono terus mangan apa-apa katosen nemen, kepikiran ya Allah kok cek nemene sire. Ngekeki Allah Taala sing dikeki kula. Kepikiran, aduh loro kabeh. Pikiran ya. Ya pikiran nang kacang sing gedhen dikene kula. Sing enak iku dideplok dhisik, dikeki gula, terus terus nang kula. Ana ngono ya bubur lah weh. Aja bubur terus ngono mencet delokno wong. Pertanyaan kedua niku surat temen kula jawab nggih. Nggih niku surat Al-Kahfi, Bu. 110. Ada lagi apa? Sapa sapane wong kang arep-arep kepedho Allah, mongko Gusti Allah bakal methuki. Iku surat Ali Imran ayat 5. Wake sakjane. Benjing kula kula jumi Bu kalau tidak gaib, insyaallah kurang 4 hari lagi. Kalau tidak gaib, sudah jadi. Insyaallah jamaah banyak yang pesen, tapi kula nggih kuwatir sing dikirim iku bukune tewipis, tapi kirimnya ado-ado. Apa gak rugi ambek ongkos ta? Nek buru iki kirim nang ngene Papua, Jayapura. Lah bukune karo sak gebok ngono. Lah iki meneh tipis buku situk ngene tok iki. Ya, lah wong padha butuh kabeh. Luar negeri njaluk kiriman.
Lalu angen-angen, ini dikirim lu cuwilik, buku ini ku tuwipis. Lah bener ongkosnya gak rugi ta. Kabeh. Bu, Allah tidak gaib judulnya. Allah tidak gaib judulnya. Satu-satunya enggak ada ono judul ngono nek gak ngandel sampean cek. Hah? Betul wonten. Mboten wonten kan si wani. Kalau saya berani, judulnya Allah tidak gaib. Publik saya kasih tahu 4 hari lagi saya kasih tahu bahwa buku Allah tidak gaib saya edarkan. Yang menciptakan siapa? Saya. Hak pencipta ada di dalam undang-undang. Dia. Hak pencipta ya, ada kan? Ada. Saya menciptakan. Buku ini ciptaan kula dhewe syariat tapi nggih. Syariat. Hakikat sapa sing nyiptakno iki? Ya Allah, Allah pencipta kok. Pertanyaan berikut apa? Iki jam yang entek, Bu. Mari iki. Setengah apa deh? Wala gak kroso kula. Wis meneh gak usah dikai batu, Mbak. Setel jam 1 terus. Nggih. Apa niku jelomprono kula ya. Gak usah kayak batu meneh dipatene Mas Ade. Jam piro? Jam 1 kula gak mari-mari. Oh no, umat yang ngono. Iku wis entek, Bu. Wong kula jam setengah loro lah. Iki setengah 4. Lho. 2 jam. Malah sak durunge. Nek nuruti sampean jebol geger. Rasane wong-wong ya kurang aku. Kula lho ngerti hati sampean. Ya kurang aku tapi gak ni ngomong kan. Ya kurang. Iya, wis meneh gampang ya. Nggih engko tak lulurin titik niku. Oh nek mulai senden niku malah sama BRI lho tak kalungno nggo kene. Oh berarti ku alamat kula dhuwit tok. BRI katut ngono lho rene kok nemen lho ngono. Ayo apa sih ndane kok tak gowo ini nyangklung kok kene meneng ae. Tulisane BRI tak apa Mami? Iku alamat berarti kowe dadi wong sugih jadi. Muga-muga ya sugihmu niki ya. Kabeh nek kula sugih jamaah ya kula dongakno muga-muga jamaah sugih-sugih. Saking sugihne muga-muga duwe roh dobel. Roh dobel geser pan. Enak mati kan situ. Monggo Bapak Ibu doa mudah-mudahan ada barokah dan manfaat ya kita semuanya termasuk khususnya pada sore hari ini. Demikian untuk jamaah YouTube atau publik. Insya Allah besok akan jumpa lagi ya. Jamnya sama setelah zuhur dan bubarnya juga kian. Mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil jannah ya Allah ya Karim ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.